Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik anak-anak, bertemu lagi dengan Bu Riha. Kita akan belajar bahasa Jawa. Sebelum masuk ke pembelajaran, ayo bareng-bareng moco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, banjur siapno buku LKS. Ayo woconen teks kaca 10 kanthi lancar. Sakjerone maca sing kudu dikatekake yaiku ejaan lan pengucape. Silakan dibuka LKS halaman 10, kita baca bersama-sama ya. Ono teks irah-irahane kerja bakti. Dino Minggu kepungkur, Bapak Ketua RT nganakake kerja bakti sing digarap kebersihan lingkungan wilayah RT loro. Kayata kebersihan dalan, kalenan, lan mbabati suket kang ana sakiwa tengene dalan lan kalenan. Bapak Ketua RT loro iki kebeneran isih anyar. Asmane Sunardi. Mula wong-wong yen ngaturi Pak Nardi. Bapak Sunardi iki ngasta guru ing SMP negeri. Mula biasane nganakake kerja bakti mung dina Minggu. Dina Minggu wingi wiwit esuk kebeneran ora udan. Mula sing rawuh ing papan kerja bakti kono akeh. Ana sing ngasta pacul, cetok, arit, sapu lan cikrak. Jam 7 kerja bakti diwiwiti dipimpin Bapak Ketua RT. Bapakku, Pak Deparno lan Mas Rudi uga melu kerja bakti. Mbah Soma wis sepuh, ora bisa tandang gawe, mula ya mung mirsani saka latar. Warga RT loro iki pancen guyub rukun, meh kabeh nekani kerja bakti. Mula ora nganti awan sing digarap wis rampung. Dalan, kalenan, lan sakiwa tengene wis resik lan rapi, disawang nyenengke. Selanjutnya ayo mangsuli pitakon ono ing kaca 10. Anak-anak disiapkan pensilnya ya, sambil disalin jawabannya kita bahas bersama-sama. Kalau video Bu Guru terlalu cepat, ditekan tombol pause dulu sambil menulis. Jika sudah, dinyalakan lagi videonya. Nomor 1, kapan kerja bakti ditindakake? Kerja bakti dilakukan di hari Minggu, berarti ditindakake ing dina Minggu kepungkur. Nomor 2, sapa sing mimpin kerja bakti iku? Sing mimpin yaiku Pak RT, Pak Sunardi. Nomor 3, apa wae sing digarap ing kerja bakti? Sing digarap iku kebersihan lingkungan wilayah RT loro, koyok kebersihan dalan, kalenan, lan mbabati suket. Lanjut, sapa sing ora melu kerja bakti? Yang tidak ikut kerja bakti? Mbah Soma. Apa sebabe? Sebab Mbah Soma wis sepuh. Terakhir nomor 5, kepriye kahanane dalan, kalenan, sakiwa tengene kalen? Resik, rapi, disawang nyeneng. Ing wacanan kerja bakti mang akeh kosakata anyar. Apa saja ya? Yuk kita baca. Kepungkur iku tegese kang wis liwat. Kalenan kuwi artine got. Mbabati ngetoki, ngaturi, nyeluk utawa nimbali. Ngasta iku gawa. Diwiwiti iku dimulai, mirsani iku ningali, rampung iku mari. Nah, pertemuan yang lalu kita sudah belajar tentang swara jejeg lan swara miring. Saiki ayo diiling-iling maneh. Tembung-tembung ing ngisor iki wacanen kanthi cetha. Nomor 1, Minggu isuk. Nomor 2, kepungkur. Nomor 3, ngasta. Nomor 4, kebeneran. Nomor 5, kerja bakti. Nomor 6, rampung. Nomor 7, sepuh. Nomor 8, nganakake. Nomor 9, sakiwa tengene.
nomor 10 cetok lan arit. Alhamdulillah kita sudah belajar banyak ya hari ini anak-anak ya. Saiki tugase sampean ngerjakno LKS koco 11 sampai koco 12. Ojo lali yen wis rampung dikirim ing grup. Bu Rihat tunggu ya. Jangan lupa tulisannya yang rapi supaya Bu Guru mudah mengoreksinya. Baik, sekian yang bisa Bu Rihat sampaikan. Sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.